gokek. Jagung tak antin dasmu lho. Aku omong apa aku ora sadar. Ora rupane Pak Joko kaya terus arep maclum ngono. Nah, pinter. Pinter garak budaya. Kok kawur ya? Seneng aku. Lambe nek lambe elek tenan kok. Wong sadar nek ngawur kok malah ngomong. Ngawur ya. Jujur, Mas. Terus. Terus yo, ndak engko malah lali. Biasanya nak ya bengi kawai dewi sowan noneng dusun karebet ya pajangan anu sendang sari ya bantul kejobo mengeti dino hari jadi desa sendang sari ngekaping 73 tahun iki dinas pariwisata bekerja sama karo wargo karebet kene ya lumantar aspirasi menyalipun Bapak Joko Purnomo DPRD DIY ya mengiki ngadani wayangan Kanthi Ujug promosi wisata wow kumandanging bumi wisata Pajangan ngiras pantes mahargi hari jadi desa Sendang Sari Pajangan ngaping 73 tahun wow ya wonten ingkang minangka dadi penyelenggara ya kuwi Pok Darwis ya Batuk Jembar Watu Jembar Watu Jembar Pajangan Ketua Ibu Dwi Pudiyaningsih SSN oh iya matur sembah nuwun Ketua Kepala Pengelola Keuangan dan Aset Daerah DIY ini Bapak Bambang Wisnu iya Camat dan Forkompin Ca Pajangan Lurah Sekecamatan Pajangan Dukuh RT lan Kaum Rois oh iya matur sembah nuwun dadi ujube iki pancen bekerja sama Aru Dinas Pariwisata lumantar aspirasi ini Bapak Joko Purnomo DPRD Provinsi DIY ya
ngadani wayangan kanthi ya kuwi ujug promosi wisata no. Mergo kene iki akeh papan-papan sing destinasi-destinasi wisata sing durung kegarap. Mula upama padha sengkut gumregut sayuk rukun manunggal tetunggalan iso digarap dadi sarana wisata lan dapat mendapatkan pemasukan saka para-para sing padha rawuh ana ing papan wisata sing digarap ana ing pajangan kene. Ya iso bekerja sama karo dinas pariwisata. Ya pancen bener ngono. Iki mengiki wayangan no. Ya matur sembah nuwun lan mau aku diparingi periksa nek apa panitia penyelenggara wayangan iki dumadi saka kaum perempuan. Oh ya edan ora? Ya ora. Lah ya maksud iki luar biasa ngono lho nok. Ya kaum perempuan sing padha mandigani di anu jenenge iki dipimpin menani bapak ibu utawa ibu Dwi Pudianingsih SSN. Oh ya. Nglumpukke para ibu-ibu supaya mengiki dadi sapu kawat wayangan bekerja sama karo dinas pariwisata. Ora luar biasa nok saiki dadi ibu kita Kartini itu pancen menjadi inspirasi bagi kaum perempuan. Ya. Saiki wong wadon wis ora beda karo wong lanang, ngono ya. Heeh. Wong wadon dadi kondektur ya ana. Ya. Wong wadon dadi tukang becak ya ana. Apa ana? Ning betor lho, ora genjot lho. Sing becak ana motore kae wis ana. Wis ana. Wis pirang-pirang doktere pirang-pirang. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Wong wedok dadi bupati ya wis pirang-pirang. Ya. Sing ngurung ana iki wong wedok bong supit. Ha iya. Kuwi upama ana ora ngethok malah gampang. Iya. Dadi nek kira-kira ketok anyange tegoleke bong supit wedok kuwi malah wah malah njur cetha kae. Iya. Ya pancen bener ya, Mak. Iya. Mula iki dadi srana apa jeneng iki dienggo conto karo para kaum-kaum perempuan di tempat yang lain utawa di daerah lain, di dusun-dusun lain. Dadi acara apa-apa iku ora mung gumantung karo piyai kakung. Nek pancen piyai kakung wis do lemes-lemes, wis do ora ana gairah nganake utawa apa-apa acara apa-apa, lah diganti kaum perempuane. Lho nyatane eneng karebet kene iso kelakon kono. Iya, iso kelakon luar biasa. Apa sing gawe panggung bareng ya piyai putri? Aku dhewe ora ngerti. Ning ketoke ya apa to rempuk. Ha iya. Maksude lah bake iki dipidakke lentur-lentur ngono lho. Iya, ning ora apa-apa wanton kuat kok nok. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Mak. Iya. Tur iki sing mahargya acara ya kuwi ujupe iki mau sing diaturake promosi wisata ora mung para makhluk menungso. Iya. Ning klebu kewan-kewan bengi iki jan padha metu kabeh. Laron iki biasane sak jam ro jam wis entek iki kit mau jam 8 tekan yaene ora ana enteke. Iya, ya ora apa-apa, Mak. Ora masalah, Mak. Aku sing masalah siji nek perkara sing ngrubung kelir iki ora apa-apa. Iya. Sing dadi perkara iki nek tiba ning ngisor terus merambat, ha iki cilaka, Mak. Iki kit mau wis gendak-genduk. Monggo aku wis nggawa ula lho. Iya. Kok meso ora wedi ya? Ya wis ben to ya. Ha ulamu wis jinak. Wis sing ngomong sapa ora. Ora sok ngarang. Ya iki eneng bintang tamune. Heeh, penjane Mas Sehono. Ya, wah seneng aku ngeri ketemu Sehono. Ya. Matur sembah nuwun. Ayo padha di dados kok jumeneng. Ya. Monggo-monggo Masehono ketindak mriki katuran jumeneng Masehono saking ima kiring Masehono lawak sejati. Wah edan wong gleleng kowe ora dirubung laron. Sampun eh Mas. Wis piye? Wonten ngandhap mah mboten laron. Apa? Larone ilang wulune, rubung semut mlebu wedang. Ya ora apa-apa. Angge kangge tes-tes. Laron kok nggo tes-tes. Ning yo pancen jaman biyen iki yo dadi panganan tenan. Lah njir. Kuwi yo mesti ngalami jaman nek esuk-esuk tangi gregah digugah mbokne terus garo ana laron. Wah nggawa plastik. Aku yo nunggoni. Nika anggere barudan nika biasanipun. Tak tunggoni engko nek wis entuk akeh tak apa nek nggon tambir nggih dikopyok terus ilang wulune
baru kuwi ceplok indok. Wah, tanjo banget. Syukur sak wulune. Wah, wejan. Ya ora ana mangan laron kok. Oh, wis. Lah aku nek mangan wulung kowe dadi iso mabur ngoten. Ha, iya ora wae. Nggih, ceplok indok terus digembrek apa napa nika? Ya apa? Gembrek. Dicampuri kambil nggih. Oh, nika pun tau nika. Nggih. Campuri kambil. Nggih. Wah, wis enak banget kangge gizi nggih. Nggih. Niki ya metune paling singkat dhewe lho. Nggih, saiki lho uripe laron. Pripun, pripun? Lah iki ki meng urip sedhela kok. Metu jedul, mabur, engko terus ngeculke wulune terus rintik-rintik kae engko mati iki pisan. Mesakte nggih. Mati. Heeh. Kok ya mati ngono. Lho kabeh iki bakal ya tekan kono kabeh iki. Nggih. Sing layat ya laron-laron gitu paling. Lah aku ora genahke aku kok. Mboten nggih. Ora kok tekan sing layat barang. Lah wis pen ana sing layat apa ora. Eh ra nggih nek wong nek laron niku mesti nggih wonten pimpinane to bandrongane barang. Ana. Oh, nggih to lah ngono. Aku ya tak golekane engko nek ketemu tak duduhi sih. Nah anu sareng-sareng mawon apa goleki ngidul-ngidul riko nek wonten. Ngidul ngendi? Lho ngidul ngendi? Angge genungso mudan, Mas. Anggere barudan do metu. Iya, Mas. Iki ujube promosi wisata. Promosi wisata nggih. Jadi Dinas Pariwisata bekerjasama karo penjane Bapak Joko. Pak Joko sapa? Joko Purnomo. Nah, nggih. Jeneng Joko iki pirang-pirang. Lah nggih kula mun Joko nggih. Joko sapa? Joko Seono. Nggih. Iki kok ngleleng nek Pak Joko Purnomo kuwi anu apa jeneng iki DPRD nggih provinsi. Sarengan kula riyen nggih. Oh. Oh ya mbiyen ya nyalon to. Sareng. Oh. Sareng riyen bareng-bareng jagoi. Nggih. Jagoi Pak Joko. Oh, kowe mbiyen ra nyoblos e. Lho. Anu Mas Ajeng kula coblos kok atos. Kowe padha karo ngunekke Pak Joko Purnomo atos. Lah ra wae kanca e. Kancane kok niku. Wah, kancamu to. Lah nggih. Oh. Mulane wis dadi pimpinane nek kanca nggih tetep kanca ora kudu. Nggih to Pak Joko. Heeh. Nyatane ya isih di karuhke kula matur nuwun sanget. Wah, nek aku malah megang di kanca kaya Pak Joko. Pripun to? Di konco wakil rakyat ini malah kowe malah bangga ya? Bangga Mas? Anakku ora. Loh pripun? Seniman ini iso kancane sithik. Kok sithik? Aja oke-oke. Nganggri kancane oke. Nggih. Mule do nanggap ning do njaluk tulung. Loh. Loh. Nganggri teko ning gonamu sih ndakon ning gonaku ya sih. Oh iya, ora mesti tak takon pira sih ana. Wah, ngono cah dhewe sih wis gampang kok. Kuwi mangkat. Nganggri kowe bareng ngomong cerewet-cerewet. Ming sithik. Ah. Niku klentu Mas. Kok klentu? Niku berarti kula niku mah harga kula niku mah luwih tinggi. Lah sugih aku to dadine. Karo? Karo sing pimpinan mau. Karo sapa? Karo Pak Joko. Ming muni ngono. Ya sugih aku njuk tulung kok. Ha nggih to. Oh berarti boten napa-napa Mas. Ya wis ora apa-apa. Sing penting menika kabeh mlampah. Ya dadi kesel kabeh malah. Malah bingung kabeh kesel. Ha iya. Niki mau jane kula ajeng wonten ning ngancani ning sapa? Ora ido. Calon bojo kula riyen. Wah, nggih. Ha kok ora sida? Nggih, ketua panitia Mbak Dwi. Oh. Ha kok ora gelem apa? Nun? Ora gelem apa? Asidane dadi garwane Pak Joko. Gayamu. Apa kowe rupane kaya? Ha nggih. Kula niku eleke kur muntir, Mas. Coba ora muntir ngono wis kabeh do kepencut. Waduh ya. Nah, aliri aku ki jas e. Adake. Atek nek wis tuwa. Iki ta? Mbiyen dek enom aku ya nemoni ya. Lah iki to. Ora nguli kok se ono mbiyen dek enom bagelan paling bagus iki ming se ono. Lah iki to? Iya. Ora ono lho. Putih awake putih. Nggih. Anteng. Nggih. Nonton blentong putih Mas niku. Heeh wong kadas ta. Niku buras. Malah keras malen. Ha nggih ngawonten njenengan. Menika wonten Awala Mbah Seono. Oh nggih. Ya sugeng dalu Bu Cangik saking Pak Parjo bakule areng krebet. Oh. RT 05 Sendangsari Pajangan. Eh kancane mbokku kuwi mbiyen. Lho. Kok kancane mbokmu? Ah mbokku mbiyen nggih adol areng, Mas. Oh. Nggih, iso minterke anake. Iso nukoke apa-apa. Dari sampean sekolah bareng iki mergo sekolah dodol areng. Lho, THR punya, Mas. Terminale riyen ten THR. Oh iya jaman semono. Lah nggih kula ten riku.
tahu katut gegarok mas kulon niku. Darani kere ya. Lah nggih turuten nang niku perko nek riyen nggih. Ngamper toko. Nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh nggih. Nyuwun pangestu anggenipun sadiareng pinaringan lancar laris. Oh lancar nggih nggih. Ya iki Mbak saka Pak Parjo. Pak Parjo. Parjo iki eneng sing supir, eneng sing bakul areng. Ha nggih. Eneng sing pengrawit. Wis pepak kok. Makelaran. Saking Suratman Glundung nyuwun tembang Sesideman ingkang nembang Mbak Tatin. Kitun salam kagem sedaya penggemar Kisena ugi kanca-kanca rondo RT 05 guyub rukun murakapi matur nuwun Suratman Glundung. Ya wah wis Mas Suratman Glundung. Ndi ya neng nek ora iki. Ah namung Glundung to? Iki apa isih ana iki apa? Aduh. Wah, pripun? Raiku menggo encak-encokan. Napa kula goreng keryen? Seta. Nggih. Sugeng dalu niku. Kula saking rincang rondo Pak Joko Purnomo. Oh iya. Nyuwun fragmen Joko Kendhil. Oh iya, Joko. Mbah, Seono karo Mbak Tatin. Oh iya, diaturake. Wes Joko Kendhil iki sego isine. Joko Kendhil kok sego piye? Fragmen ketoprak karepe ono. Oh, takon nek Kendhil isine sego. Kudu kok durung panganan. Ah, kok. Iya. Yo, dipamundhutan sak lajenge nok ya kene sing nyuwun Sesideman sing nyekar ayo Mbak Ayu ya karo Mbah Sehono putu-putu kudu nyelot lemu-lemu kan wis makmur wis ayo ngemil terus kok alon goceki ya heeh tak gocekane heeh iya aduh kok sikek iki ketempelan apa to ya ketempelan demit po apa? Ketempelan plastik kok ketempelan duit? Oh tuh tua sartak jupuk lho. Oh iya sugeng dalu Pak D. Selamat sugeng dalu Mbak Ayu pripun kabare? Ape iya karo sing lanang ya rukun ta? Ya rukun ta ya kok tato kaya rukun kue iki malah saya rukun lah mulanya Ayu iki wis ngandet wisan oh oh, is positif. Ini ganti sinden pak ya? Sana. Ah, ngapa kok ganti sinden? Nah, udah tanggung jawab lu mas aku. Lah ngapa? Nak ngandet. Wong kur nyanyi kok ngandet toh? Karo bojone maksudnya. Oh, iya. Nek wong tuwa ki ngaruh ke nek dorukun kira ya seneng toh. Muntiro kae bojomu. Lah piye? Tegese elek sithik ora dadi ngopo elek sithik iki artine bojomu ki bagus ning mesti ana cacate ta cacate apa ayo muntir kuwi mau sing muntir apane le udut terus lepas setang e soalnya ana cantolane kok ya oh ya kur padha aku emosi ning dampet ayo wis ora apa ora apa-apa kok ay syukur dadi apa-apa kur manut kowe dadi langsung langsung tes ngono oh iso iso syukur ngono wong ya tak ya beda nek karo aku ki ora tastes ora tastes penting ora tastes wong wis umur kok mulo napa-napane ngangge pemanasan aku nek kesleyo piye sing kesleyo apane gua ya olahraga toh. Oh, nek wis tuwa iki gampang kesleo. Pamane arep pentas ini raketan krek-krek. Nah, ben otot iki mulur. Oh, otot kok mulur toh? Wah, iki le nerangke kepiye iki? Wong wis bebojoan kok ya lemu takon tenanan toh ya. Ya ora, ya biasane iki otot. Tegese iki kendho tadi dipolake dienggo joget brangi kepenak. Nek nganti kakuran nak kelek. Oh ngono. Ora ki mau tak si Ayu iki takon otot kok mulur ki otot apa? Heeh, kok mulur. Ya otote awake dhewe-dhewe kuwi. Lah, utut ototku ra mulur. Ototmu otot lembek kok. Lho piye ta? Yuk mbok omong liyane yuk. Aku iki senengane ngomong kene takokke ya ora wangsulan. Oh sing gawe tembung otot mulur iki kowe bareng. Lah ya wis tak terangke kuwi nek wong ngopo-opo ki digerakke sik, tangi turu ya ora langsung gregan ndak ambruk. Kudu meneng wae sik, krek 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 krek. Ah.
biasanya ini ototnya anaknya lemas karo kaku tapi kok mulur lah yang kaku mau digawe lemas mulure kuwi lho ayo karo mulur ngomong ngono karo wong tua radong ya mulane otot kanane apa kaku karo lemas lah kok mulur mergo diulur sing ngulur sapa ya otot ya wis pokoke iki intine otote dianeng-eneng ora ono otot kok dianeng-eneng ya iki kudu dirampungke aku ya pengen ngerti kok ya para putra-putra udah dirungokke kabeh ya piye pitakonmu sing mulur kuwi mau lho otot lah otot kok mulur dulur sing mulur sapa ya dhewe-dhewe kowe nek kepengen lentur ya tak ulur dhewe lah ngonamu mulur ora nek ana le ngulur tak ulure apa piye modar ya ayo Ayo. Mangkel aku. Lah ngopo kok mangkel ki ngopo? Ora ngemati delok ngono kuwi to. Kok mangkel ki ngopo? Tegese. Wong mangkel. Heeh. Ki biasane ono mergo ra kepeneran. Wis iso mangkel. Lah ra kepenerane kepiye? Mergo otot. Lah iso otot meneh. Gak nembang kok. Ayo urip. Wong tuwa iki senengane mangkel. Mbok aja mangkel-mangkel. Aku ora tau mangkel. Aku ki karo putu-putu walang atoku. Oh, wis ngakoni tuwa. Oh, wis ngakoni tuwa. Wis ngakoni tuwa. Iki iso ndadekke nom aku. Oh. Iki aku semangat ki mergo putu-putu ngene iki. Oh, nek ana aku. Kae pojok dheweke ya putumu. Lho, putu tetep apa? Oh. Lah tuwaku e. Tua kowe? Tua aku. Kowe. Lah rupane rak ya elek aku to. Iya. Aku ki saiki jujur kok, Mas. Ngaku bagus ya ora ono le ngepek. Nanti otot teng prekekel ra. Teng prekekel. Nggih, wonten dawuh, Pak. Sesideman. Oh, nggih, sesideman. Delikan. Delik. Sapa sing delikan? Sesideman. Wah kok saiki tekon bae kon. Lah ya ana niki tekon ro jawab. Bajake karo bojomu dinehi pil ganyi ya. Apa? Apa? Pil ganyi. Kuwi pil apa meneh? Kok pil ganyi iki to. Lah anggere duntal bleng ngono kuwi terus ganyi. Apa-apa ditekokke? Lah kok nek aku ra tekon darani aku sombong. Oh iya, wis tekono. Sing iso ya tak jawab, sing ra iso mengko den regubele jawab, ya. Regube iki sapa? Iki. Oh iya. Ngono ya. Heeh. Untune. Untuku ngapa? Heh? Untuku ngapa? Ora ono daginge. Lah ya untuke ra ono daginge. Lah kok ya simbah salah. Piye kok wis wong tuwa disalahke? Lah ya untu kok ra ono daginge. Ha ya jelas ra ono daginge to ya. Aja daginge nggo nyokot ya ora iso. Ora iso. Ngukul. Aku kuwi malah untu kok daging tok. Wah ning asik, Mas. Kok asik. Mangan kacang siji. Kuwi kaya ndelok bal-balan, Mas. Lah kok iso? Ah cokot ini mlayu rono. Cokot ini mah akhire kipere ilang gol mrucut, Mas. Ya kek iya aling-aling. Hah? Nek aling-aling iki kur caping gunung enak-enak. Aja ngematke aku to ndak dadi aku ki nom meneh. Yo. Apa meneh? Kuwi. Sik to aku arep nembang sik. Nembang aku agek ngurus perlaronan. Iki sudu laron wis ganti. Cathak, Mas. Kok cathake anggemmu aku kirek ngono ya. Kleru meneh. Ya kleru kok ya. Lah ya kok saya tua kok omonganmu saya kasar to. Lah bocah crake kudu nang nggon tirik. Ning kuwi tetep nang kirik mau nek jer jeneng kuwi ngiku kirik kae ndekemi kirike terus kan metani kae. Ngsek napa e golek cathak. Lah kuwi tuma, Mas. Nek cathak ki ning nggon kebo sapi. Ah dadi yo limbuk ki sapi. Yo limbuk lek sane sampean.
sampean kebu mawon. Kleru meneh. Lambe ku ki tak gawe apik kaya angel. Nyuwun ngapunten Pak Estu, aduh. Wis ora apa-apa, santai wae. Iki mau kok dadi sasar susur karuan. Tak nembang sik ya. Ayo nembang. Rasa dehem. Lho nek arep nembang iki yo dehem sikno ya. Mas Yana. Nun. Gandeng penonton wayang ki saiki mau Pak Camat ngendikake to, wayang itu sudah mendunia. Iya. Makane kudu dijelas. Iki kok ayo sing nembang Sideman, bawa cakepan, kowe sing menerangkan bahasa Indonesia. Bisa ora? Aku mbiyen guru PMP. Apa masamu PMP iki ra nggo bahasa Indonesia apa? Lho tegese ra tata bahasa anu lain-lain, Mas. Ora apa-apa yo. Tapi ndak apa-apa nek guru jaman biyen iki mah mulang apa-apa kok. Entar, Mas. Jaman SD biyen ora nganggo SD ding. Ali ah. Jaman SD. Wis ben mengke wae. Anggepe aku ra lulus SD. Mboten, Mas. Kula niku ngertos. Ya wis rumangsa aku wis lulus SD, awakku cataken ora apa-apa. Dalange keloro-loro. Mboten niku pengakuan asli kok, Mbak. Lho berarti mau ngakoni ya. Orang jujur itu mah enak di hati. Daripada dipendam, ya kan? Kan bisa muncrat. Wis ora apa-apa, aku wis SD ora lulus, cataken, ha iso dianggep irik to wis ben nggo wak kotake cengle. Sirahku maem iso. Ya. Wiwi. Wiwitane bahasa Indonesia. Pertama-tama. Ander mbok sing anteng to ya. Iki dienggo nglemeske otot. Ora mulurke. Ikut orang yang pandai atau pintar atau bijaksana. Oke kok. Eh? Bagus. Ayo wong bagus iki mesti apik, Mas. Ya urung karuan. Eh? Ayo urung karuan oke saiki wong bagus ora urus ya oke. Oh ya oke mergo dirubung cakak, Mas. Sik to kleru meneh. Nek jaman biyen ki SD ki gedunge do nang pinggir sawah. Heeh. Anggeranmu gak bocahe mbekisi-mbekisi kae. Apa wis ben. Wis ben terus-terus yuk. Aku terima kok sik ngomong aku ora terima. Tenang, Mas. Kowe ora takon aku sik ngomong sapa. Mboten. Soale niku le ngomong jenengan kalih niku niku padha. Weh. Padha le ngomong kula rene niku. Lah sing ngomong sapa? Padha bluke to. Terus? Wis men ora apa aku. Diarani ranti Pak Momong ora apa aku. Priya bagus. Satria bagus cakep. Priya. Priya iki lanang, Mas. Lah kok lanang kok satria? Anek putih. Anek ra ono satria ya bosan. Hah? Ora ngono kuwi, Mas. Aku ki DKW mah larang, Mas. DKW ki ndagel gelem ngetoprak gelem waton warep. Ya, satria, satria. Satria. Baik, Allah bu. Kang olah budaya. Iya, olah. Olah budaya. Olah piye? Olah. Ayo olah piye? Budaya. Oh. Halo. Ah, pinter. Pinter garak budaya. Oh. Ke kawur ya. Seneng aku. Lambe nek lambe elek tenan kok. Wong sadar nek ngawur kok malah ngomong. Ha ta. Ngawur ya. Jujur, Mas.
terus yuk, ndak engko malah lali. Sawan menyang kota gede. Pergi ke kota, kota yang besar atau ibu kota. Ibu kota. Aku tak tahu mak. Kok ibu kota kok sarung? Kota kok besar? Hah? Wah, aku orang ngangguk mas. Kowe mau muni piye? Pergi ke kota besar. Mas, tak iki tok gak mau pergi ke kota besar, no tau ya. Orang yang sering berkecimpung saru, ini mesti tujuannya saru. Semene iki le protes karo siji kok. Sapa sing protes? Cange. Ah cange meneng wae kok. Wah, sampean Mas. Ngawonten lho. Kur kangge geguyon. Apa-apa wong dadi ya ming dirubung cacak kok. Jangan jawab lho. Mau rasa omong. Terus cacak yo. Modar kowe iki. Oh, majikan. Heeh. Majikane terus keyuyung, cinta. Keyuyung iki apa? Cinta, keyuyung kedanan. Wah. Kegilaan. Bahasa kedanan? Ada. Apa? Kedanan. Bahasa Indonesiane kedanan? Oh, kegilaan. Kok kegilaan? Oh, gila. Tergila-gila. Loro kuwi wonge. Oh iya. Aku wong siji kok. Wong siji kok. Oh iya. Ya orang umum ini tergila-gila. Itu dua. Kalau satu gila. Kamu kegila. Kalau kita berdua kita gila-gilaan. Aku ragila kok. Hah? Aku ragila. Makanya satu. Cuma saya yang gila. Oh berarti nyenengan gila. Ya men gila watone ra dirubung cakep. Yeah. Selendang kuning kang saking wuke. Selendang kuning. Selendang juga selendang mas. Kuning. Kuning juga kuning jene. Kang saking bukir. Saka gunung mas. Yang dari? Gunung. Oh. Gunung ki bukir. Bukir. Berarti mau larone nusup neng bukir. Heeh. Kok ngerti? Asik kon dhuwur to. Nang bukir suclep. Kuwi bukire nek hidup berkawah. Heeh. Ono kawahe Mas kuwi gunung sing aktif. Oh, nek gunung aktif iku ndi upamane? Merapi, Mas. Merapi jelas aktif. Apiane Merapi. Sing wetan Mas Kelut. Kelut ki nase nggo nginangi to? Kae sulak, Mas. Kelut, terus bar kelut. Eh? Bar kelut ku oke lho. Galunggung tau jeblug. Kapan? Biyen kowe ra ning kono kok, Mas. Ayo neng kono kok jeblugan ta ya. Upamane neng kono. Ki mesti ngerti. Aku ngalami kok. Wah. Berarti kok pas nang kono? Ngalami delok TV, Mas. Galunggung. Galunggung. Indonesia itu banyak sekali anu gunung berapi. Berapi. Makanya daerah Jawa terus itu. Sik takone gak Galunggung terus Jawa Barat, saya Jawa Barat. Galunggung terus. Galunggung. Terus iki Sindoro. Jawa Barat. Jawa Barat iki lho Galunggung. Lah iya liyane Galunggung. Oh, anu Becari. Becari kuwi cedake cerme. Asilo. Oh, silo kok berkawah. Ana Becari Mas kono. Oh, gal Krakatau. Krakatau. Ah. Krakatau senajan gunung, ning iso anak-anak, Mas. Lho. Kowe pas kuwi nyumbang kok? Lho. Pas bayane aku nang kono. Aku nyekseni oh iki anak Krakatau. Oh, kuwi nang rumah sakit ngendi lah? Eh? Ini yang merbabu. Ngawur ya, ya. Merbabu.
gunungnya loro. Ngendi gunung loro iki? Cerme. Ora. Oh, gunungnya mesti bersandingan, Mas. Oh, pamane. Ayo Sindoro. Karo? Karo wong ndi? Anu ngendi ayo? Lali aku. Ngendi? Sumbing. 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 Sumbing iki bibir, Mas. Beto Sindoro Sumbing. Iki ngerti. Nek Merapi karo Merbabu. Nah, ngapa kok gunung iki mesti loro? Heh? Mate iki loro jejer. Lah sing siji jireh nek ditinggal. Engko ndarani kur anak unta nganting ya to. Iya. Ngawur kok ngomoni sing siji jira-jira. Endene kok nek ngunggahi kok mung siji. Heh? Lah engko raketan mlembar, Mas. Lho tenang. Ah iya. Sing jeneng mendaki gunung. Iki dua gunung ya, Mas. Iki sengoro ki munggar, munggah kene dadak medun. Ora koso. Koso. Munggah set, cukup genter nggo nguwot. Ya wote sepira? Heh? Sepira? Seambane letek gunung. Ha nek letek ado? Heh? Ora mungkin ya. Mabur. Mabur. Mabur ra ngenangene. Dadi tekan ngono wae. Eh nriki tekan apa apa to? Ya ora gununge ra jarak-jarake ado. Ha iya, nek disalang saka kene ketoke cedhek ning kado no. Oh. Lah mulane lek kudune arep rono ya piye? Ya serasa rono mulane. Lah jaremu arep rono. Ya wis ra nobis kok. Ngawur ya nok. Saya tuwa sa ngawur. Ning maton putu-putuku seneng. Heeh. Oh, jeneng menghibur ki. Menghibur. Kok apa beribadah. Ora duwe kepiye to kepiye. Ngaten nok. Heeh. Ning ya ayu ya. Terus ya teruske. Suara kurang permono. Apa kuwi? Pendengar kurang jelas. Kok pendengar? Alias budek. Suara kurang permono. Lah ya suarane kurang pas. Suaranya iki ra stem. Stem. Stem iki kaya gitar wae. Lho, gitar iki nek ra stem bliru, Mas. Padha gamelan entuk keseron ya sok minir ya, Mas ya. Lho, aja mantuk e, tidak lho. Berarti dong, heeh. Bareng aku nek gosok gamelan kok. Terus? Terus ning wasis ngrum pandi bercinta dan merayu. Waduh, sehingga gunung-gunung yang ada di Jawa. Lah kok gunung? Kok bali gunung meneh? Lah aku mau rong nerangke, Mas. Oh iya. Ya terangno. Dadi Pulau Jawa itu subur karena banyak gunung berapi, Mas. Ya itu. Makanya kalau Merapi itu meletus, itu habis meletus tanahnya subur sekali seperti gunung. Berarti nek akeh gununge? Subur. Sing do aktif kuwi njeblok-njeblok kuwi. Oh, nek sing ra aktif? Ayo buntet. Ben aktif piye? Hah? Aktif piye? Enak arek aktif. Heeh. Iki kerep nyetel tok setel. Lha apa gunungnya ana setelane? Ana. Enggak ngendi? Ayo duduke. Lho. Kae lho. Nek ning radio iki ana sponsor Gunung Mas kae terus udah dicetake. Berapa gunungnya ini ada radio nih? Waduh, ya nggak tenang. Berapa kok gunung tekan radio kan aku bingung. Neng kono kuwi anane kur tip. Tip. Tip recorder. Oh, tip recorder. Apa meneh? Lah kok ana tip recorder ning gunung? Aku sewan dinggo. Hah? Layatan barang ora. Wah, jan iki wis suwe-suwe. Kok kandhani ya guys ning omah. Pinter sih, saya seneng aku. Wah, berarti nak arep nyetel gunung ki nganggo tip. Ya nganggo tangan nek no, nyetel. Oh, nganggo tangan disetel. Tah nek biyen ki ana tip sing kaya tek celuk-celuk ngene. Crut-crut. Piye to? Celuk. Apa? Celuk-celuk. Celuk-celuk. Heeh. Ora bedilan anak-anak. Ayo angkat tangan. Celuk. Celuk. Kaya saya bener-beneran. Heeh.
bedilan? Aku ki nang omah duwe manuk. Oh. Karek wis kok bedilan to semprot kae. Kacerku kae tak cer. Oh, berarti sak bedili manuk. Ora bedili nok ngecruti. Oh, ngecruti manuk. Heeh. Cer. Keplek. Kuwi terus ngoceh. Nih, sama. Terake tontonan kagem para penonton-penonton sing do wis mapan ana ing streaminge dhewe-dhewe mergo wis do kabotan utawa do apa jenenge ngiklasake tuku kuota. Heeh. Kuota, Pak. Kuota. Aku muni apa? Kuota. Kupengmu kuwi sing gelar. Aku muni kuota, ora nganggo eng. Saru. Tembange apa? Kuwi ora sah melu-melu wae cangeme iki suwane. Sinden kok melu-melu lek omong ngono. Kuwi melu-melu omongane sing cah ora ketrima-ketrima ku. Kesawaban. Tetangga aku setahun iki jan sepi tenan lho. Wis melu nek taune. Aku rumah sak wis didoi masyarakat tenan. Sedulur wae ora nyambat blas. Ha iya, ya wis ora apa-apa wis jenengke wae. Yo. Naturke lagu apa Mbak Tiwi? Requester katahken beksa, Pak. Kowe? Nggih. Kon joget? Nggih. Ya ya ora apa-apa. Kuwi pamundutan requester katah kuwi. Maksudnya paling oke kuwi iki pancen do kesengsem nek mung beksa. Arep beksa apa? Kethek ogleng? Nggih. Hah? Nggih ora. Kethek ogleng wulune ora ana kok kethek ogleng. Maksudnya sandangane sing nganggo wulu iki ora ana. Oh bungke, ayo ora karo napa. Suwe-suwe kok arep kurang ajar. Yo, joget apa? Sing nganut cendak mawon nggih. Apa? Napa ta? Joget cendak iki meng engko meng kaya Mbah Walu yo kae. Coba ngene dibuang ngono terus rampung ayo aja. Joget apa-apa. Rujak jeruk mawon nggih. Rujak jeruk? Nggih. Oh iya, rujak jeruk jogetane piye to, Lur? Rujak jeruk kok dadine lempah. Nah suwe bapak ne dole wes tok nong ning nong ning nong nong ning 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 nunggu kendangi alon nong ning ning nong nong ngedelang tentang dung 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 dang tak dang tak dang tak dang tak dang dang dung tang tomblang ngono kuwi dadi wedel. Oke, kenapa apa bawa nono sikik. Ya. Ngelaju saka Temanggung. Terke sapa wi bapakmu? Nggih. Endi wong e? Klitah-kliti. Ngajar. Lah mboten ngertos sok wae. Gondrong. Hubungane apa ngerti-ngerti bapakne kon potongi maksude piye? Amen ketok besus ngono lah. Gondrong ning dalang. Ah iya. Wah nek mayang ngelingi ra jamak. Nek omong cepete ra jamak-jamak. Ajeng-ajeng ngene. Rado. Rajang-rajang. Sing gurung maju Mbak Ria karo Mbak Iim. Omong sapa kok? Iim. Iim kok Iim Iim ora. Wo omongane. Daleme kali pesing, kali pesing. Kali pesing. Kawulare. Race. Kendatan ya tan kendatan sah
cecawes. Cecawes. Dengaran datin melek. Ayo. Ngomongi batine oke nanti. Muki. Ya. Muki ta. Begini urung mari tenan rasa mangkat sih wi tipes tau kowe nggih tipes ki suwe lorone ki nek arep gampang ditambani cacing runtel dinapake digodhok kena digoreng kena digawe kopi wis kuwi buantas kowe tuku obat tipes ning nggon dokter-dokter kae dadekke saka cacing bukan kapsul karo mingireng-ireng cacing nek arep cepet mari ya kelabang. Ya Allah. Pak kapang entuk dasung kuwi kok. Nek tombo kok ngrekoso. Ah ndane ngayal kok golek cacing sakeke-keke, bapakmu kono do cacing. Nang klitah-klitih. Do adahi ngono apa to? Ning panjane wong sing ra ngerti jijik medeni ning tenan kuwi aku ra goro. Sing didemek ngruntel ae lho, gedhi-gedhi ae. Kuwi engko diplotot dilangi isine jerone. Diplotot rut ngono lemah ilang terus digoreng apa digodhok terus dicampur ke wedang nek ra tegel dombe es tumpuk apa kowe Mbak Ria kok njur njewek ana kuwi kaya runtur weruh cacing oh biasane dinggo dolanane kok nar mancing barang kae. Ya Duki bunti nggih, Pak. Aduh, modar ora kowe. Sono ora usah omong-omongan. Rujak e kinecer. Rujak e kinecer. Jero. Megane ngopo ya kok tipes kok suwe lemari. Penurunan daya tahan tubuh. Wo. Tadi aku lemas-lemas, aku pengembaliannya sangat sulit tuh. Oh iya. Tambah nih yang cacing aku. Nek, demam berdarah. Jambu itu tuh. Oh. Jambu itu di jus. Aku nggak ngembaknya. Habi. Hmm, habi. Hati becak. Aku ngoyak wae. Aku radang ya. Iya. Ya nenek, darah tinggi. Aku di blender ke apa jenenge blender ke apa apa jenenge kaos kaki kakoni kuwi lho pace pace nek dong suruh abang kae enggak apa-apa iso to oh nggo mumet ya iso enggak apa-apa iso ya neng layah lambah lambah bakong tak anten dasmu lho aku omong apa aku ora sadar ora rupane Pak Joko kaya terus maclum ngono kula warning kanggo ayu heeh wis mulai ora gerak-gerak sing werna-werna lagi ambil muda jam aku mah mbayangke anak iso tak dongak-dongake turu ombokne ya lanang ya tiru ombokne wedok turu ombokne aja pisan-pisan tiru bapakne enggak bisa bayangkan aku. Ya. Yeah. Nora suwe bapak neto yeah. Lewos tekan.
bang dikurke tiwik men joget saka kidul desa kana. Gragap iki padahal biyen nek cara simbah-simbah biyen nek nembang rujak jeruk iso ane ngene iki entak tak tang tang ding tak tak dade tak ting tang tak ting tang tak ting tang tak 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 tundang tak tak ting kliwat neng eh kliwat pose enggak endi lho kliwat kok pose enggak endi ora kendhangmu iki kliwat wis Mbak Tiwi matur nuwun leren tipes soalé godhoke cacing iya ayo men mari mburi omahmu ae kok buang cacing. Ya. Ki mau jenengane iki sesone nek ana kon maju nembang jak jeruk iki sindene loro terus. Wo. Lah nggo ngopo? Weh, ngono nek kepala sama kepala. Sindene adu sirah. Duk duk duk. Terus leher. Duk duk. Nah. Perut. Duk duk. Nek
Brot mesti lek kena ora brodok ya Tra ora. Kontas tendang tenanku. Tanganku sepatu bal sih. Ngar nendangku tanganku sepatu bal ora main moncrot sisan ora. Bocah kok omongane. Dreweran sak penake dhewe. Heeh. Bahasa ana dikancani main semangat no. Aceh. Men semangat iki ana sing nyuwun lagu Gubuk Asmara. Yo diaturake sik karo Mbah Seono. Ayo. Nggih, Gubuk Asmara. Mbak Elisa. Yo jumeneng Mbak, monggo. Nggih. Nggih. Dalu, Mbah, Pak De. Ah, sugeng dalu, Nok. Nggih. Ah, piye gendong sih, Mbah? Boten kula mlampah piyang Mbah sakit to. Syukur. Duwe sikil yo. Apa kono tangan. Wah, kok nyelo ceking. Kok ceking to nih, kula tambah gendut to, tambah lem. Ceking neng kenceng apik, Nduk. Oh, kenceng. Ta, wis sehat. Yo njeng. Lah ngene lemu glombyer. Oh, nggih, kedune. Aku cilik neng kenceng. Kenceng. Cilik neng kenceng. Aku ngono kuwi. Nggih. Wangun nggih, Mbah. Eh? Wangun. Oh, wangun. Oke, wong aku urung masa elek ya wangun. Coba aku apik ngono ya rada. Nggih, niki ngaturake napa Pak Seno? Gubuk Asmara. Gubuk. Gubuk Asmara. Aja gobok. Ya, gubuk Asmara. Asmara. Asam urat. Asmara. Gubuk aja kok nek gubuk iki wis ngarani omah. Omah cilik. Nek gobok iki apa? Gobok. Eh. Tapi gobok kok bodoh kuwi goblok. Nek gobok gobok iki kuping. Oh, gobok iki kuping. Kuping goboke ra ngrungokke lah kuwi kupinge ora. Kupinge ra ngrungokke. Oh, gobokku, gobokmu, gobok. Gobok, gobok. Saking ogahe laron nganti wondoe golek laron wadahi plastik iki. Ande grameh aja nang omah. Arep digawe Mbak Tatin kuwi sing njaluk Mbak Tatin. Oh. Sesuk didadar kek ndok 8 ra akeh. Ya, Gubuk Asmara. Nyingkar nyingku lagumu. Oh, inceh. Lagumu mandek ya mandek, aku kur manut kowe kok. Jak mandek ya mandek. Mandek ya mandek. Toplas ya toplas. Lah, santai. Sing penting iki happy. Happy. Waduh, aku happy. Happy iki apa? Ha, iki seneng, Mas. Oh. Wis pinter. Dadi basa Inggris iso. Heeh, seneng gedang goreng ngono dadine happy gedang goreng. Ngawur ya. Aku happy gedang goreng. Ora apa-apa ngawur iki malah lucune iki alami. Ning rak runtut, Mas. Oh iya. Nggih. Antaranane kuwi mau happy. Antaranane iki apa? Antaranane? Antaranane. Antarane? Antarane kuwi mau saka happy, happy iki seneng. Iya. Berarti aku happy kowe. Nah, kowe cinta Seono. Oh iya. Ning aku gemang. Waduh. Kaya deh. Megah. Ngopo kok megah? Kok retok-retok to? Aku retok-retok ngerti nek dapusi kok. Lah Ndur, kok retok-retok karepe tenanan kok piye? Lah karepku ki yo nek omongan ki sing serius. Kayamu yo apa arep ngepek Elisa? Lho. Engko ra iso nang. Duwe apa? Lho, ora duwe rapone sing penting taraf-taraf hidupku ki bisa naik. Seko Elisa. Oh ngono. Edan ta? Edan. Iya. Tara hidupmu iso naik mergo Elisa. Elisa. Berarti kowe uripe melu Elisa. Lah kudune ngono, Mas. Kowe aku njunjung derajat Elisa. Oh iya. Atase wong wedok kok iso ngayani wong lanang. Lho. Kowe wong lanang, wong lanang sambar gelap koyo ngono. Lho, pripun ta? Ya ora wangun sing kudu ngayani iki wong lanang. Sithik akeh wong lanang kudu ngayani wong wedok. Lah, mulo ora wangun ben diwangun Elisa. Ya. Wis zaman Kartini kaya. Dadi gentenan sing ngayani sing wedok. Seneng tenan to sak karo aku. Aduh. Piye, Mbah? Gelem ora? Ya ning aja ganti, Mbah. Hah?
terus aku ngundangnya apa? Daddy apa ngono? Oh daddy you know how much I love you. Piye guys ngaku tembung I love you iki? May I love you. Cari happymu. Ayo. I love you apa artinya? Aku cinta padamu. Oh ngerti ya, pinter. Aku terus nak kowe dik. Ya semono uga aku kakang mas. Aku tapi yo sajane ora pati yo ning kenteng yo kudu kulino aku yo saiki dadi tresno karo kowe. Yang penting sekarang happy happy. Kaya kowe mbiyen. Kaya aku. Mbiyen iki karaku nyingkar-nyingkir. Sik kok nyingkar-nyingkir ngene. Ning saiki gimana? Saiki gelem tatap tak papan. Love you. Mapeng. Aku kinjeng tangis. Ning samyen ke. Pribon. Kok ora tak tututi sih? Hah? Ora tak tututi. Agonku arep tak tinggal nulungi iki gonku ya klebon. Piye? Ora apa-apa. Iki tantangan bagi. Sih, kuwi ditututi Ali Sara kecekel lho. Hah? Ditututi Ali Sara kecekel mom. Nanti bingung lho. Cepet ele ngono kuwi. Ndek berkeliaran iki aku udah dikudu ngene-ngene. Ben mati sih San. Tok ngene wae mati kok. Enggak pake sih. Kayak. Tak gese nang ngene Mas. Piye? Ka iso kronologine piye kok iso koyo ngono Mas. Nang weteng kok nang endi kok. Aku larang ki tujuane dhewe-dhewe kok. Lho kok iso tekan weteng tujuane nek ndi larone? Lho, mau dari atas, Mas. Uh-huh. Dari atas turun ke bawah. Heeh. Uh-huh. Ngliwati kalen. Kalene gede, ana kalen opo piye? Kok kalen kok opo kok? Ana kalene opo piye nek? Kaya mabur ning jaba kuwi ning jero ding ya. Dadi lah masuk menurun lah. Menurun arep menurun meneh wis kena sabuk dadi mandek ning kono tok tekuk ngak ya ngomati dhewe ora sah apa isih risi apa kok isih dorong mati-mati ya piye ya ya tak tablek ya piye Fardi ya iki tetulung ning rapek ya iki irekane tetulung ning ora becik to meh ora becik kok ya lah mulane tak singkiri mas sing kaya ngono nggon ngendi mrambate engko ya yo ning kene akeh wong oh kuwi malu kok padha aku isinan kowe isinan yo aku ki isin terus iki engko nek ra ono wong yo syukur ra ono kowe ra ono aku gek ra ngopo-ngopo karek temet ya diano saya ono ya lelampahan kangkang urihi sabar sar medun aku kudu menghindar ngene iki ngono kok tak tamengi sak iso tak tampleke mengko iya jane nek ana plester gampang tinggal di plester kene wis rampung jane nek ana plester tapi ra ono nganggo jarekku wae piye tresno tulus nadyanengku buk as mo Dados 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 wong ora krungune patas balap ya yen liwat aku kelingan
apa ta ya? Semangat nggih. Semangat. Pon gubuk lho niki mau. Gubuk asmoro. Nggih, pon happy-happy to? Happy-happy neng gubuk. Nggih, kula happy kamu. Ah iya aku ya. Diriku ya happymu. Iya. Waduh, semangat tenan nek muni happy. Cek sampun Pak Sena. Nggih. Si menua. Wong happy jeneng penyanyi kok. Ha iya happy ya. Happy kok sendang? Wah. Kae Hetty ini kok Mas. Oh, wis ganti to? Pun ganti sak konise nggih. Lanjut nak moleke ora. Iya. Ki mau Mbak, sapa jenenge iki? Elisa. Mbak Elisa. Iya. Wis kepareng ngaturake gubuk asmara. Iya.